Magrib lan nisa jangkepe rayokan nindita salat sunae jasambrono iku perintah agama yelingono ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa Yo, paling seru. bisa munggah suwarga tansah dielengke wis wajine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran sholat hati jagae agama limang waktu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat sayang dingadoke tindak mungkar Magrib lan nisa jangkepe rayokan nindita salat sunae jasambrono iku perintah agama yelingono ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Lakon pamundutan saka Bapak Lurah ya wis dipaketno. Oh iya. Saka kersane Bapak Lurah ya kuwi Bapak Sunari ngresake lakon Semar Bangun Kayangan. Oh iya. Dadi dalam pagelaran semalam kuwi kudu diratani. Oh ngono. Seneng-senenge kecekel ning lakone aja nganti cutel. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ternyatane apa meneh para-para ingkang lenggah ana ing Laladan Blitar kuwi yen tak sawang kuwi ora mung pecinta budaya, ora mung pecinta wayang kulit, ning uga pengamat wayang. Ora mung pecinta wayang, ning uga pengamat wayang. Ketitik bengi iki wayang ora mung ning kene wae. Oh ngono no. Bengi iki wayangan ning Laladan Blitar ki akeh banget. Yen aku nampa dawuh mau sore wayang kulit ana ing Blitar. Bengi iki ana 16 titik. 16 titik. Iya, kuwi mratandani priyayi Blitar ki priyayi sing budaya. Tresna karo budayane ya, Nok. Pancen bener. Iki tetembangan disambi karo maca layang ya, Nok. Oh ngono. Merga akeh layang sing tumiba ana pangkon. Ngono. Sithik-sithik watone kabeh kecekel, ya. Alon-alon watone kelakon, gremet-gremet watone slamet. Oh ya. Diwaca. Iki uga ana kepada yang terhormat Ki Akbar. Ya. Dari Bapak Mukhlis saking Kota Blitar, salam buat Bapak Tarmuji. Nyuwun tembang nggih menika setunggal santri pekok angka kalih Taman Jurup, angka 3 Madiun Ngawi. Wah ya.
Ana meneh. Nyuwun gending setunggal sesideman angka kalih Sriuning angka 3 kutut manggung saking kula panitia. Wah ya. Ana meneh ana. Dumateng Lintang Kairo, Mbak Yu Lintang Kairo nyuwun gending setunggal podang kuning angka kalih Karangkates angka 3 lali janjine angka sekawan kembang rawe lan caping gunung saking pemerintah desa Sambirejo Bapa Sunari. Oh iya, dipinangkani permintaane Bapak Kepala Desa. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Sekali lagi masarnya iku budaya Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat, Duk. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih, Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Temu kangen kalih kru Astabrata. Iya. Nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Jan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ndoro? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Astabrata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden nek gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Aja Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne, Mas. Nggih, ndongane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sakmangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah
Lipah Roh Jinawi. Alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, ora? Ya ngantuk turu ning ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih, mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke, ya toh. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, Ilmu kuwi ora prioritas. iso entek ning bondo iso entek. Ngaten Ya, nggih. betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah, Mas, insyaallah nggih. Nek Yon doanya. cita-cita sementara kuliahe ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja, Mas, insyaallah. Semoga nggih. Kok adoh men kok Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya, ning TikTok kowe jarimu anu, Napa? gandeng jalan Alah. Yogya. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran nggak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar ki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki? Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Ki permintaane Nggih. Bapak Lurah aku Oh kepengin nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Padang kuning mawon? Podang kuning boleh. Nggih. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho, nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Smarandana, nggih. Mangga, yuk. Nadyan wujud temong peksi Alos manis tor merak hati. Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kalau luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Takem aja. Guyu aja. Lanjut. Pasaingkan kula golek
Goleki si podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau, Wilis sanes? ya, wilis ijo. Kuwi basa Oke. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian Nggih. ibu. Sok nek wis rada gedhe kuliah, sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh, kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Yaitu adalah ayahe Wara. Wah. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sithing nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhutipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterang nggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mencak ing ngepang Kekancangan terindik saka katowan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan
Lintang. Nggih. Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih, Mboten Bapak. ketang nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, ngono. Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Bapak- Lurah. Bapak Kepala Desa. Kepala Desa, Pak nggih. Sunari, semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Pinongko dadi kasure catur netra nglaras kambang asmara sumilire angin gugah rasa. Mbok iya eling karang katis ning saiki kowe ora ngrewes karang katis ninggal tresna. Aku kowe nate sumpah prasetya ilang mas pra saiki ana ning endi tanpa pamit tekan yo layani janji. Swara ati mong tansah tak enteni karang kates ninggal tresno kang sejati. Wayang Baluran asal Karang kates bendungan wewengkon Malang Celana banyu ning gugah kenangan saben liwat pinuju ing seberang wetan loto metes atiku tertekan longgo jejer son alus alus ring
Nggih, kados pundi, Bapak? Iki tasik setunggal bundutan. Napa niku? Aturaken niki menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar, karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Oke. Nggih, lenggahipun nggih teng sanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Nah, Buka celuk nggih langsung kene Nggih, iki. langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga Dik Lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang bepisahan retyakan suwestia pari wangi semudono marang kula Liwat kincanging alismu tata andor anggelandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngeladeni solamu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung tutukan dirimu jiwa ragaku kok kurang kehormatan mapro hubungan pinjo. Ugi menika wonten pamundutan kagem tamba lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selindang biru angka kalih Gambang Suling nggih mengki dipun pinangkani yuk dilanjut monggo urip ana kutha gedhe kowe tatokane ngemasai sini kowe apa wae senatian sesideman mesti kasabaran. Ayo Renja Adelita Astra Brata Astra Brata.
sampun ngaturaken pamundutanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, Bapak Sunari. Iya, ki uga ana sing ngresake tamba kangen saking Bapak Libom Jaya Audio. Oh ngono. Iya, mengko dipinangkani ning luwih dhisik iki dijangkepi dhisik pamundutane saka pemerintah Desa Sumberjo ingkang dipun pandegani dening Bapak Sunari menika nggih ngersakaken wujudipun caping gunung. Iki kudu dibawani, kudu dijenglengke no. Oh ngono. Aku entak njaluk, sing jengleng ben kancaku sing gedhe dhuwur gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Wah iya. Ya, adik tingkatku ana iki. Ya, Mas Victor. Wah iya, gagah gedhe dhuwur. Gagah gedhe dhuwur. Aku kalah bagus lho. Wah iya. Ben genjleng caping gunung. Ayo, Tor munggah panggung sik. Seramatna, Mas. Seramatna. Iya, yo. Sepati, Cok. Yuk, sepati. Ayo. Istri pertama dan istri kedua. Boyo. Kudu adil lho, duwe bojo loro iki kudu adil. Kudu adil, Mas. Ayo disapa sik no bojone disapa sik.